gombrong katon mentara kaya tambah patut ora rasa piruwa pranyata tansah tepi kembang desa sumangga rondo desa umure satang tuwa nanging kaya kenya sapa cawil sing mesti bakal dur kecante tuh gentak-gentuk masuk jeng ganti gombrong katon mentara kaya tambah patut arupa rasa piruwa pranyata tansah dadi kembang desa sumangga masuk rondo desa umure setengah tuwa nanging
monggo. Layong-layong atiku, layong tresnanku, ati pilu. Tangan-angan tumemon, kaya angelo
setu wong agane mendung ati kang uyuh yen jamu kalayu iki matur sebanun wong ayu sing tak tresnani rino wengi sing tak impi-impi aku ora bisa lali mong sliramu bebaring ati Natian sepisan ketemu nanging gede nerasa tresnaku rina wengi tak senunggu nyare parak sok kapan balimu yo sliramu sing tak tresno garwane wong liya aku wis kepacut tresno nanging atiku gawe Jas. Lah ngopo? Wong sing gembro biasa aku kok sing njikuk tisu sampean iki piye? iya heeh Ning ngopo sliramu tega ninggal aku kaya tak dosa atiku garang-garang duku teko lah nyuwun ngapura
tak ceplok Isar reng isar pancen mangkono aku ngakoni salahku mula sing tak jaluk sing gedhe pangapuramu Gareng kok enggandel ngeranteng wedokan ya. Oh ngono to. Heeh. Disetting. Nah, ceria. Ayo. Coba sawangan mas ngarepuri ngiringan anggerku coba sawangan mas menunggu iki wedaan nanging to kang mas kok isih seneng kloyoran aja gampang nesu mbok aja gampang cemburu cintaku iki hanyalah untuk dirimu ranono wong liya kacapa mung gandenku merga gandenku paling istimewa bagiku Sebulan jak seneng wedoan ning ngarep kamu bilang sayang ning muri karo sebulan jak seneng yen pancen mangkono aku ngakoni salahku mula sing tak jaluk sing gedhe pangapuramu janji sing tenan mas seneng ngendengi wedoan pengen ayam dandang gone urip bebranya Gayung pos monggo. Ibarat kembang kowe isih wangi ibarat tebu kowe pancen legi oke tawon kang padha nyedaki ngisep sarine kembang melati budal esuk mulie mesti sore rambute abang ditato alise sing nganding saben dina siji gonta-ganti pacare ana selawe cewek gaul yen guyu untune gingsul saya pantes yen nganggo rok sadengkul cewek
wonge sing ora clegukan nyawang bokong bodine kaya dandang tumpakane sepeda motor abang cewek gaul ayune sak desa bokonge mento-mento sapa wonge sing ora klegukan nyawang bokong bodine kaya dandang tumpakane sepeda fiction abang cewek gaul ayune sak desa sringit langsung petek dicecok luar biasa Pak Lastono jan nggih sembah nuwun senajan to ora mentro tondo moto sing tak tompo senajan amung sepele ngelingake kabeh lelabete kaya rumulan rumaku nate gawe cuwo nyatane kok sakone moto tak simpen ana kamarku dadi sulit ring sliramu iki
lingo marang sliramu wong ayu mitrane saiki nang ngendi Rae awakku iki amarga minggir wong sing tak tresnani kacu kuning dadi bebelek buka sisi ada dong nyetak rapi bisa najan mung sedelo kanca Cardi laras sesarengan argo video syuting Putra Laska Sound System Ayo guyu. Besok tak jak ya. Besok tak jak nek anu bantu.